Keduk-keduk Pak Musafa ya dibuntu-buntu dhewe. Jadi iki setelah menyelesaikan proyek belum selesai kok, setara menyelesaikan. Nanti dulu pipanisasi tempat wudhu, baru ngeram, terus diram. Iki diram Mbak Min nih. Oh Mbak Min helmnya anyar bro. Yo sepatunya baru. Saya tak syuting sepatu nih. Ah iya enggal nih. Baru alhamdulillah. Sepatunya enggal nih. Alhamdulillah. Oh karo Pak Udin nih. Sing winginane tangane ditambal gangsal iku ya. Pak Musafa era tambal-tambalan, Pak. Tuh ya. Ngeram ngene tiyang kali wae tanggung kok ya. Apa kata?